Wakit manul musibah, menyembunyikan musibah, tapi bukan musibah bencana alam. Musibah bencana alam mah kudu disiarkan. Kayak contoh sekarang saudara kita di Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara yang ternyata sudah diviralkan saja teng media sosial, ngapunten ingkang kathah masih sangat memerlukan bantuan karena banyak daerah-daerah terisolir mboten saged diambah. Sampai hari ini nun sewu teng mriko tanah Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara masak nasi nganggo banyu banjir. Jan butek-tek Bu, kayak coffee mix Bu, coklat. Masak yang nganggo air banjiran. Yang sangat diperlukan sekarang air bersih. Yang kedua diperlukan banget baju sing pantes layak pakai. Ibu-ibu non sewu nek badhe jenengan sedekah nderek bantu karo orang-orang yang kena musibah bencana, silahkan bisa menghubungi Lazisnu. Saya pribadi menawi bingung kepingin nulungi wong-wong kena bencana, saya menghubungi Lazisnu untuk menyalurkan donasi. Saleh menawi teng Lazisnu utawi Lazismu ngapunten ingkang kathah yang berinfak niku langsung dapat sertifikat Bu. Jadi memang tidak mungkin kecorok, langsung disampaikan kepada yang membutuhkan. Maka nun sewu jenengan badhe bantu berupa baju boleh, tapi bajunya baju layak pakai. Aja jenengan sengaja malah buang gombal. Akeh niku teng tanah bencana niku baju-baju jan ora kena dienggo. Khususnya niki aja wong wadon-wadon tok klambi sing didonasikan, klambine wong lanang barang. Soalnya nang tanah Aceh, tanah Sumatera Barat, Sumatera Utara wong lanang ora kebagian klambi, rata-rata klambi wong wadon akhirnya nganggo rok wong lanang nang kana. Jempetan nganggo daster, nganggo gamis, kowe malah jilbabe pasangane lu dinggok kowe. Saking melasrai loke, terbukti ya pancen wong wadon ke baju pitung lemari. Kayak kowe mangkat kondangan kok ngaku ora ndek klambi jajal. Padahal dikit-dikit gawe seragam, muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, jamiahan gawe seragam, yasinan gawe seragam, senam gawe seragam, nganti ngerumpi bedegakna seragam jenengan kok. Baju pitung lemari. Deleng ki wong lanang Bu ya Allah, klambi siji be kawi 2017. Klambi siji ki multifungsi. Nggo kondangan, nggo hajatan, nggo tasya, nggo jumatan nganti wingi adol pitik maring pasar. Klambine kuwe bae. Pe gambare gambar obat semprot jajal Bu ya Allah. Pantes nang tanah bencana karena wong lanang pada nganggo klambi wong wadon, maka baju yang layak pakai. Yang ketiga silakan donasi makan yang bisa langsung dimakan. Super mie instan saking akeh tapi kan kompore ora ana, gase langka kendang kabeh sing akhirnya mung diremuk tok niku mie instane terus didahar. Maka sementara niki saweg membutuhkan makanan yang bisa langsung dimakan koyoto kue kering, kue basah tapi yang expirednya durasi sekitar 10 dinten ben langsung saged didahar. Dan yang kelima nggih niku memerlukan popok, pampers dan mukena, terutama mereka yang nun sewu kehilangan tanahnya, kehilangan rumahnya, kehilangan keluarganya, sangat-sangat membutuhkan, tapi mboten kehilangan iman takwa, sholat diutamakan. Maka nek jenengan ngucapkan nakon sabar, sabare kana yang ngungkuli sabare kene. Orang sama diwarai sabare luar biasa. Yang terpenting kita pantau supaya moga-moga pemerintah bisa menyalurkan bantuan dengan tidak zalim, tetap pemerintah ingkang selalu mengutamakan orang-orang yang kena bencana. Sementara moga-moga Indonesia ndang pulih, Allahumma.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite cengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas solihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatul la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Mustholih Yahya selaku pengasuh Pondok Pesantren Darul Muttaqin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Nur Muhammad selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Husna ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Ki Rosyad ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, ugi dumateng sedaya para ibu nyai ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Wangon, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat, panjenenganipun Bapak Trimulyo SE Dwi Mulya, Bapak Dwi Mulya SEMSI selaku camat Kecamatan Wangon ingkang hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Wangon ugi hadir kanthi langsung peserta anggota. Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Wangon ugi hadir kanthi langsung peserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa-desa Kelapa Gading. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kuntadi selaku Kepala Desa Kelapa Gading saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun,
Bapak Sedis, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten Kelapa Gading ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang boten waget kawula wiji-wiji asmanipun saestu boten ngirangi raos hormat takdim kula ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arep bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Suswono saha Ibu Farida sak keluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Suswono, Ibu Farida sak duriyah putra wayah tansah kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi duriyah ingkang soleh solehah, usaha ingkang lancar barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar almarhum Mbah Sunarti Lisun saha Ibu Rasinem sak keluargi ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar Bapak Buari Ibu Hamimah dari Jember Jawa Timur, tanah kelahiranipun Ibu Farida ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kelapa Gading, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat Majelis Taklim Sedesa Kelapa Gading, boten supe GP Ansor, rekan-rekan Banser ingkang kula hormati, keluarga besar Linmas ingkang tansah kula banggaken. Wabil akhos dumateng panitia sederekipun Bapak Suswono, Ibu Farida, sedaya ingkang derek mangayu bagyo hajat menika. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Masya Allah, matur nuwun. Sampun nyengkuyung keluarga besar Bapak Suswono, Ibu Farida. Mudah-mudahan panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Ibnu PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola Jamaah Maulid Simtuduro Rebana ingkang kula banggaken lan sedaya para tamu undangan ingkang sami kepanasan kipas-kipasan mergo kegerahan senajan ra keduman snack jajan jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas ndersula, diparingi udan ya ndersula. Giliran diparingi udan karo panas nggone ngarani jare udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa. Padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Biasane dina-dina minggu kemarin lebar salat duhur mesti gerimis udan. Lah sakniki diparingi terang mesti tangga teparone Pak Suswono pada ngucap, "Jan, Suswono ki top markotop kok." Jan biasane udan kok siki terang ki Suswono nganggo dukun ngendi ki? Nganggo pawang ngendi ki? Saumpamine dinten menika dipun paringi terang cerah kados niki tanggane Pak Suswono yang ngrasani maning. Umpamane udan pun yang ngrasani maning tanggane. Nggone ngrasani wala melas temen ya. Pak Suswono Bu Farida nanggap mumpuni malah udan. Ketenger ki Pak Suswono kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake Pak Suswono. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Pengaosan dinten menika dalam rangka atas syakur bin nikmah keluarga besar Bapak Suswono, Ibu Farida lan alhamdulillah atas syakur walimatul waqiroh, tasyakuran menempati rumah baru plus dalam rangka ngujudaken nadaripun ibunda
Bapak Suswono Ibu Farida nggih pun menika Ibu Rasinem ingkang fa insyaallah mangke pengaosan selesai jam pinten mangke? Jam pira? Jam 5 sore. Masya Allah. Nyong munggah jam 2:04. Mudune jam 5 sore. Berarti ngajine 3 jam. Masya Allah. Jebule wong Citama wonge geragas-geragas ya. Ngaji gane 3 jam, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Bareng nyong ngadeg jebule nang selempedan ya menungsa bareng. Assalamualaikum. Masya Allah, kula makili Pak Suswono Bu Farida nyun pangapunten. Beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya, tarup layo seamban-amban kados niki, tapi sing rawuh melebihi kapasitas. Ikhlas nggih? Sebelah kiri assalamualaikum. Ngisor wit ketewel halo. Niki Bu Farida sing bayari nyong. Nyuwun pangapunten niki tak pikir-pikir nggone ngaji malah kayak piknik tamasya nggih Bu nggih. Nangis terwit-witan, ora keduman snack ya jajan dewek, ora keduman panggonan yang jagong dewek, gerah ya gampang kipas-kipasan dewek, engko ngantuk ya gampang delosor dewek, sing atine dengki ya ditanggung. Pinter-pinter jenengan. Tekan buri kana assalamualaikum. Masya Allah ngisor wit sentre kayak Allah. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Jan lawas banget orang ngucap barang daun jenenge godhong sentre. Jan ngene ngaji nang nggon sentrean barangan kayak gue. Ikhlas nggih Bu nggih. Ikhlas nggih Bu nggih. Sampai belakang masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ya Allah ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack ya nyuwun saestu muga-muga rezekine sing barokah. Ibu Farida kali Pak Suswono nanggap kula niku nunggune booking 3 tahun. Jan kawit tanggane meteng babaran nganti meteng maning. Syukuran walimatul akhirah mensyukuri nikmat saged manggeni rumah baru sampai ibunda Bapak Suswono nggih pun menika Mbah Rasinem sampai nadar sampai hari ini alhamdulillah Pak Suswono sekeluargi sampun kondur umroh niki bisa nembe nekakna mumpuni mari ngene alhamdulillah. Tak pikir-pikir ya, ngger Pak Suswono karo Bu Farida kuwi wong pelit medit mbetitil bakhil kucren jelantir kaya upil kudanil. Ketimbang anakna pengajian kaya ki geden-gedenan nanggap mumpuni yang bayare larang kan mending go sugih dewek. Nggih napa mboten? Dan tak pikir-pikir malih jenengan ya pada dene karo Pak Suswono Bu Farida. Lebar salat duhur paling enak niku koilulah. Istirahat leyeh-leyeh tidur. Tapi kenapa jenengan rawuh wonten mriki di bawah terik matahari panas, latar plastik tiker alas, sampai ora keduman snack ikhlas, sampai kegerahan ya ikhlas kipas-kipas, sampai panjenengan sangu duit nggo jajan ya langsung telas. Secara kasat mata kacamata nafsu kan lebih apik mending turunan nang omah nyekel remote karo nonton film ku menangis. Jenengan kok rawuh wonten mriki berkahi Pak Suswono karo Bu Farida karena panjenengan sebagai umat ingkang beriman bertakwa kali Gusti Allah sadar bahwa menungso datang ke dunia dalam keadaan lakot kholaqnal insana fi ahsani taqwim, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol bing salim, harus dalam keadaan yang baik juga. Teka maring dunya keadaane apik, kondur maring ngarsane Gusti Allah ya dalam keadaan sing apik-apik. Maka memang zaman sakniki susah banget bedakna wong sing ganjarane akeh
karo sing dosane akeh mlaku bareng kuwi keton pada bae. Halo? Kula ulangi maning yo Sartina. Orang yang banyak pahalanya sama orang yang banyak dosanya niku jebule pada bae. Bukti nyata, sing salat 5 wektu jilbaban, sing ora salat ya jilbaban. Sing seneng maca Al-Qur'an jilbaban, sing ora maca Qur'an ya jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban. Sing lambene seneng rasan-rasan nyinyir ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban. Istri sing gatel karo bojone wong ya jenengan keprok-ngeproki sapa? Wong wadon sing apik-apik solehah jilbaban nang batin ngucap ya Allah mumpuni. Berarti nyongke wong wadon apik-apik jilbaban kok dipadakna karo wong wadon sing gatelen. Pada jilbaban berarti nyonggone jilbaban sia-sia dong. Ora yo Sartina. Ibaratnya begini, siang hari langit biru cuaca cerah. Bahasa Jepangnya cuaca cerah kue terang glentang. Terang apa? Terang apa? Cuaca cerah terang glentang jenengan naik sepeda motor. Lampu nang sepeda motor diagem siang hari kan lampunya ra penting-penting amat. Wong siang hari cuacane cerah ngapain ngurupna lampu? Tapi walaupun lampu nang sepeda motor diagem siang hari lampunya ora penting-penting amat, tapi ya lampunya ora samawi diprotoli. Kenapa ora samawi diprotoli? Kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu nang sepeda motor bakalan ketara tujuannya kanggo nopo. Semanten ugi hari ini ganjarane Pak Suswono umroh, ganjarane jenengan derek ngaji, ganjarane maca Quran, ganjarane zakat, ganjarane puasa, sampai ganjaran apik gone golek rezeki halal, ganjaran sing dikumpul-kumpulaken kula jenengan sakniki ora kena nggo nyalon lurah. Ora kena nggo tuku dongkelan sawah. Tapi walaupun ganjaran sing dikumpulaken niku mboten keton arep nggo ngapa, tapi kan senja kehidupan akan datang. Geniku yang disebut fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Ternyata nek wis ketekanan pati, tekane ora disangka-sangka, ora bisa dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak balik miki. Bahkan sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertamane pengantin anyar nang jero kamar. Sewengi dek nang jero kamar rasane kaya mung sedela. Soale napa? Dihiasi karo kesenengan. Wong wis pernah nyicipi. Mulane bisa cerita nyong Bu Farida karo tanggane sampean. Saenak-enaknya adalah malam pertamane pengantin anyar nang jero kamar, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama ngendikane Imam Al-Ghazali. Ngene ku malam pertamane mayit nang jero kuburan. Peteng dedet ora karu-karuan, ora duwe kanca, ora duwe teman, disitulah ganjaran sing dikumpul-kumpulaken kula panjenengan kanggo kanca nanggone alam barzah. Mulane kenang apa Ibu Farida Pak Suswono hajat dinten menika niki panggung khusus nggih ngaji karo solawat. Ora nanggap orkes, ora dangdutan. Apa wis wingi? Mboten.
Khusus pengajian tok nggih. Umpamane Bu Farida wingi dangdutan kok siki pengajian ya ora apa-apa. Berarti wingi kumat siki tobat. Ya ketimbang pengajian disit terus dangdutan, masa bertobat kumat maning. Kenapa kok mawi Ibu Farida karo Pak Suswono ngumpulaken arta nggih syukuran sedekuhan pengajian kados niki? Karena Bu Farida karo Pak Suswono niku ngertos jebule wong pinter karo wong cerdas niku beda. Selama ini kita mikir pinter karo cerdas niku adalah dua hal yang sama. Tapi jebule benten. Pinter niku karena dilatih. Halo? Halo? Pinter niku karena gelem sinau. Pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku karena tidak hanya gen keturunan, tapi karena keadaan. Cerdas niku dituntut karena kondisional. Wong nek tesi urip begini niki nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata nggih, nyorot takon karo sing esi urip. Bu, Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Berarti si urip. Mohon izin, saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas, secara nilai harga, secara nominal, luwih larang ban bekas nopo emas sekarung? Emas sekarung, kuwi jawabane wong cerdas. Jelas dong, wong bocah TKB bisa mikir. Ban bekas karo emas sekarung secara nominal nilai harga lebih larang emas sekarung. Tapi Pak Suswono mboten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Yes, I do paddle. Emas sekarung karo ban bekas lebih larang emas sekarung. Tapi Pak Suswono mboten saged berenang kecemplung blumbang jero. Kon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Pak Suswono milih emas sekarung apa ban bekas? Kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku karena dilatih, cerdas niku karena keadaan. Hari ini kita nang daratan kayak ya Bu, meriksani anak ban bekas niku kelihatan biasa-biasa saja. Apa malih Pak Suswono dina-dina bersih baku dengan ban bekas wanu bengkel nang Kelapa Gading kana. Meriksani ban bekas biasa-biasa saja. Tapi menungsa enggal lawase bakalan tenggelam. Lah nggone tenggelam niki waulah jebule nggone gelagepan butuh banget ban bekas. Niki kula hari ini panjenengan sedaya lagi ngumpul-ngumpulaken ban bekas nggo dadi pelampung ngesuk nanggone alam barzah. Ibune karo kipas-kipas batin. Oh, dadi ki nggone ngaji judule ban bekas. Maka keluarga besar Pak Suswono yang pertama niki dalam rangka atas syakur binikmah nggih pun menika baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Jebule rumah sing dedadosaken swarga diantaranya rumah ingkang kangge salat sunnah, rumah ingkang kangge zikir maca Quran, plus tenggene dalem menika wau ucapan-ucapan kalimat ilahi tansah dipun panjatkan. Mula suami istri wong bebojonan, rumah tangganan menika mesti ana masalah. Tapi masalah di rumah tangga jangan sampai kebiasaan ucapan kotore medal. Soale Imam Al-Ghazali ngendikaaken bilih la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah apabila rumah niku nuwun sewu tesih ono asune. Maaf niki rada kasar. Bahasa aluse asu apa ya Bu ya? Agugug. Agugug. Mbaung. Segawon. The doggy. Doggy.
Ning saya harap niki mboten nonton niatan ucapan kasar utawi vulgar, tapi niate niku muga-muga dadi ilmu nggih Bu nggih. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Nun sewu maaf, baung guguk segawon asu nde kirik. Niku maaf punya najis mughaladah. Yang najis mughaladah niku cara pembersihannya dengan cara khusus. Dan menungso juga punya najis. Najisnya menungso nopo? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedek, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, kumaga, pelit, medit, betitil, bakhil, kucren, jelantir, kayupil, kudanil. Niku najisnya menungso. Dan ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono sifat najise asu. Ini bukan makna lafzi tapi niki makna maknawi. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono sifat menungso geniku sifat najise, sifat sirik, iri, dengki sak piturute. Maka rumah ingkang dados swarga adalah rumah ingkang dinten-dinten kangge zikir karo Gusti Allah. Ono masalah pun pangandikane ingkang ditata, maka malaikat rahmat betah teng dalem jenengan. Jangankan malaikat rahmat, anak pun bakal betah teng dalem. Tapi menawi kok rumah isine suami istri sewang-sewangan mawon, padudonan mawon, ucapane kasar mboten tertata, maka jangankan malaikat rahmat, anak pun ora betah teng dalem. Mula rumahipun Pak Susono kali Ibu Farida tasyakur binikmah menika ngajak masyarakat sareng-sareng derek mandongaken bilih Pak Susono kalian Ibu Farida saged bangun balai wisma rumah tangga ingkang mawaddah warahmah sakinah dipun karyanyai putra-putri ingkang soleh solehah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma niku nemangke niki nembe mukadimah soalnya kan ngajine sampai jam pinten Pak? Jam gangsal sore. Ya Allah, berarti sholat asare 5:30. Modele wong Citomo. Sholat asar 5:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Sing sami kepanasan nyunaking pangapunten ingkang kathah monggo payunge diasta utawi yang punya riwayat penyakit gawa putra alit sampai nun sewu yang usia lansia sumangga panjenengan mados lokasi ingkang sekeco ingkang teduh. Soalnya ngapunten ingkang kathah ngaji yo sae tapi man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Wong nek iso maca karo kemampuan badan dirinya sendiri berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Maka sing sami kena panase srengenge, deleweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Ternyata Mbah Rasinem menika rondo kempling. Kagungan nadaripun dipun seksekaken karo putra-putri wayah sedanten. Mbah Rasinem ngucap, "Keh anakku kabeh." Jane ya nyurung tua-tua banget tapi nah kena. Angger tua setitik nikmatnya dikurangi kayak gue. Untuk hampir entong kare tinggal separuh ya. Nyang seneng banget alhamdulillah. Duwe anak, duwe mantu, duwe putu guyub rukun kabeh. Malah kaya anak nyong si Suswono alhamdulillah. Bocah kok prihatin banget ya. Diparingi nang Gusti Allah kalian bisa bengkel alhamdulillah, bisa dandan omah kayak nang dadi melu nunut kayak gie jalange wong tua bisane mung nunut ngiyup kayak gie ya Allah malah ngene nggo tanggungan anak bareng wis tua mulane ngesuk nek anake nyong kabeh paringi sehat, rezekine lancar. Umahe Suswono karo si Farida dadi
Nyong pancen ngucap karo siswa-siswana. Jenengan gone guyu rasa ngenyek. Jenengan guyu kaya gue ana sinom urung nyicipi tua. Lah sing tua kan anu pernah enom. Kena sama wong anggar istana rasane kaya gie. Ngatek sedela dengkule kenceng kempole manteng gaya-gaya. Ulane nek nyong diparingi sehat, diparingi rezeki bisa menangi anak putu kabeh. Tulung nyong ditanggap nakae bocah cilik sikang Cilacap. Ditakone karo Pak Suswono, bocah Cilacap ngendi maksude? Kae lho sing cilik ireng merongos kae. Siapa ya jenenge angel? Ah, company. Kok nganggar wis tua. Ngarani mumpuni dimalik di company. Sing akhire kula weruh wingi Bu Kaji ras sinem tindak maring Cilacap nglamar mumpuni niku asta kanan kiri gelangan kabeh maune. Ya, lah karena memang lajep. Nah iya kena diceritani nyong manajemen nyong. Rawuh nang kana gelange tangan kiri kanan kue gelangan kabeh. Balang nyong ke ketemu kok gelange mung sebelah kiri tok. Jebule wingi sing tengen didol disit go nambahi modal nanggap mumpuni. Mulane nyong diceritani sedurunge Pak Suswono karo Bu Farida sukses begini mbiyen ya pernah urip prihatin. Jarene wau Bu Farida cerita pas lagi bengkel awal-awal iku Pak Suswono mung nyekel duit 20.000 netil. Diparingaken karo Bu Farida. Pak Suswono bilang begini, "Ayang Mbeb." Ya karep-karep bojo-bojone dheweke kok. "Ayang Mbeb, nyong njaluk ngapura banget ya. Jan, nyong gone bengkel kayak gie. Ya alhamdulillah orang anak sing bane pada bocor. Tapi nyong kayak gie mau nyekel di 20.000 netil. Tapi insya Allah ke bersih halal barokah. Yang anaknya 20.000 nggo tuku bubur dapur. Nyong njaluk ngapura ya, kowe ado-ado sekang Jember. Tekajak urip nang kene malah urip prihatin kaya gie. Muga-muga ke 20.000 bisa nggawa berkah nggo keluarga. Jebule Bu Farida niku malah lapang dada ngucap kaya iki. Ora usah mawi dadak njaluk ngapura, Pak. Nyong demen banget deh bojo ireng kaya sampean. Ya meloes-meloes kan siki. Dinantina nang bengkel campur oli. Saben bapake bali sekang bengkel nyong salaman karo jenengan krasak. Salaman karo parut. Tapi nyong ngaji karo Pak Kiai. Pak Kiai pernah ngendikaaken pilih Gusti Allah paling demen karo wong sing tangane kapale kasar. Karena semakin kasar kapale semakin bersih rezekine menungsa kuwi mau. Lagi 20.000 nggone hasil sakang bengkel Pak, insya Allah gawa berkah nggo anak-anak kita kabeh. Bocah telu tekon pada ngaji kabeh, insya Allah ki 20.000 gawa barokah. Pak Suswono nangis. Terus ngerangkul Bu Farida, ya Allah Mbak, nyong ora jana duwe bojo paling ayu sang alam jagat raya Citomo. Matur nuwun ya Mak, wis gelem ngancani nyong seprada seprene mung dibiayani sekang bengkel kowe gelem ikhlas. Syukur maning kowe 20.000 bisa gue seminggu ya Pak. Bu Farida malah pinter nggone jawab. Orang mau gue seminggu tapi bisa gue setahun Pak. Gue tuku tanggalan kalender. Jebule di balik suami yang sukses pasti ada istri solihah yang ahli tirakat. Tepuk tangan dulu buat ibu rumah tangga dimanapun. Ya Allah, Bu Farida minum brebes milik.
Soale zaman akhir begini, klotak mundut pangandikane Allahu yarham al-mahfulah. Mbah Ki Khudori Tegal Rejo Magelang. Zaman akhir ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa? Cukup dadi wong selamat kuwi beja. Wong selamat niku kepripun? Duwe bojo lanang ora usah mawi gantenge kaya Camat Wangun ora usah. Duwe bojo lanang cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, tolabul ngilmi. Nang arep dhewek banter salah. Ya pancen tolabul ilmi anggere nganti sampai sedo lah nembe wis ora nana waktu nggolet ngilmu. Tapi nggolet ngilmune ya mien pas lagi nom nah prakteke bareng wis rabi, bareng wis bojo tolabul halal. Tolabul halal niku kerja nggolet sing halal. Soale ngapunten ingkang kathah, sapa wonge ora kepingin sugih. Jangankan Pak Suswono, jangankan Mumpuni, jangankan Pak Camat, Pak DPR, Pak DPR. Oh ya Allah, kadose kula Randan Pangling napa nggih Pak nggih? Pernah ketemu musim kampanye mbiyen. Dalam teng Tipar. Oh iya bener. Siapa ya asmane ya Pak? Dalam. Oh ya Kaki Harisun. Kaki Darisun. Mbah, ngapunten nggih Pak DPR, mandan kelalen ana ora melu nyoblos ya kelalen. Salesen iki nyuwun wong Cilacap, wong Banyumas, kula dadi wong Temanggung. Ngapunten nggih Kaki Darisun. Sinom-nom diundang kaki. Mohon izin nggih Pak DPR ngapunten Rati Pangling. Mau soale nembe informasi dari panitia menika namung Forkompinjam ternyata Forkompinda. Pak Camat yang mana Pak Camat? Menika Pak Camat alhamdulillah sing kumis sing jelabet kayak ya. Ya. Pak Lurah yang mana Pak Lurah? Menika yang oren-oren, Masya Allah. Pak Kapolsek mau ora usah mawi ditaleti yang baloknya 3 matur nuwun. Pak AKP Mufti alhamdulillah luar biasa. Insya Allah Pak kalau polisi sregep pengajian nanti jabatannya nggak usah pakai balok Pak. Langsung nanti kondurnya pakai melati Pak. Nje kompol. Komandan polisi Mawar 1 matur nuwun Pak Kapolsek. Oh ya tepuk tangan dulu. Dan wong Kelapa Gading seneng banget keprok ya Bu ya, kayak ngelepeki darah. Pak Kapolsek mohon izin ini kalau pengajian sampai jam 5 sore secara Kamtipmas aman Pak? Nyong takon Pak Kapolsek. Ora sampe ikut campur. Lu bayari ora ikut campur. Aman nggih Pak Kapolsek, terima kasih Pak, alhamdulillah. Derek seneng kalau polisi melu ngaji berarti dalam rangka dandani citra polisi. Masih punya citra ya Pak ya? Aman alhamdulillah. Lancar-lancar. Lanjut maling nanti jam 5 ya Bu ya? Mau saya lagi bahas apa ya mau ya? Oh iya. Duwe bojo lanang, ora usah gantengnya kayak Kaki Darisun ora usah. Justru ya Bu, zaman siki duwe bojo lanang ganteng setitik nyakel duit alah metu ngomah malah tukmis. Jeneng ngerti tukmis? Tukmis kuwi gampang demenan. Ketemu mantan kelas demenan. Ketemu bojone lurahe demen. Ketemu bojone tanggane demen. Jenenge tukmis. Mulane de bojo lanang walaupun cilik ireng metekel. Wis cilik ireng metekel. Ora masalah sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, kerja nggolet sing halal. Wis slamet deh bojo lanang model kayak kowe, Bu. Mulane kena apa? Nadar niki adalah Ibu Rasinem saking senenge
duwe anak mantu uripe guyub rukun, senenge luar biasa. Soale ngapunten, duwe anak wadon dibojo karo wong sugiana, wong isine dina-dina tukari bae. Dadi trukai barang. Ditukari bae. Isine dina-dina diseneni bae. Iki campur Cilacap karo Temanggung. Nek nang daerah Banyumasan kan ditukari. Nek nang Temanggung ora ditukari, seneni. Cara kene apa? Diomei. Dipaido tok jarene ya Allah Gusti. Maka apa maning kok wong wadon isine ditaboki karo sing lanang, mong tua pun ora mungkin ikhlas. Nggih to, Bu? Mulane nadaripun Barasinem adalah alwadud dainun, janji adalah hutang, yang hutangnya Barasinem hari ini alhamdulillah saged dipun tebus, dipun sarutangi, dipun bayar. Lah jenenge nadar niku ucapan yang tidak sembarangan. Nadar niku adalah satu hajat yang disandarkan kepada sunnah atau fardu kifayah, tapi menawi hajate dijabah karo Gusti Allah, maka sandaran sunnah dan fardu kifayah malik wajib kudu dilakoni. Contoh, ya Allah, nek anake nyong ranking siji, nyong ngarep sedekah karo bocah yatim, berarti niku akad nadarnya pun sah. Nadar hajatnya adalah nek putrane ranking siji dan disandarkannya kepada sodako. Lah sodako niku hukumnya sunnah. Tapi bareng dinadaraken kok hajate diijabah putrane ranking 1 betulan, maka nggone bersodako yang tadinya hukumnya sunnah malik dadi wajib kudu dilakoni. Ning boten pareng, hukum dasare niku fardu ain utawi wajib dinadaraken. Contoh, ya Allah, nek nyong bali sekang pasar kok sehat waras selamat, nyong ngarep salat duhur 4 rakaat. Kudu nadar. Soale mbu baline selamat mbu ora, jenenge salat duhur ya wajib dilakoni 4 rakaat. Mula nadar syaratnya adalah ketika dilampahi harus membawa kesainan, kemanfaatan, dan kemaslahatan. Nadar itu tidak boleh mengandung madorot, membawa maksiat apa maning ngundang dosa. Wonten saleh tanggane kula tenggene desa Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Anake kawi cilik mriangen bae. Lah wong tuane saking bengkeresene dina-dina berobat ora mari-mari, wong tuane ngucap wala cah, kowe diobat nari ngendi bae tambak-tambakno ora mari-mari. Janji ngesuk bar sunat-sunate mari, mriange ya mari, tek tanggapna mesin senso kowe. Buku ketempelan angin ngendi kowe? Oh bisa-bisane nggone keucap kowe jan mesin senso. Jenengan pirsa ngertos mesin senso? Mesin geraji kayu. Lah wong tuane nggone nadar nek ngesuk mriange mari sepite mari tek tanggapna mesin senso. Bareng acara sepitan jan alhamdulillah pancen sepite mari mriange terus nututi mari. Bareng arep nanggap mesin senso tanggane nglaruwi. Kang kaya ora ana tanggapan liyane temen. Mesing gane barang gawe ku nanggape senso. Akhirnya niate diwurungaken, barang niate diwurungaken bocah mriang maning, malah nemen langsung dika maringi gede. Akhirnya mari rumah sakit diantar karo biyunge, bapake maring kantor balai desa ndamel surat izin hajatan nanggap mesin senso di speaker sedina muput. Bayangna, lagi ora di speaker besarune ora patut. Lha kok di speaker sedina muput sing brebegen tanggane nganti semaput. Ah, niku nek zaman HP kayane viral. Mung sayange dereng zaman HP Android, si HP celiring zaman biyen. Lah sing akhire wonge niku ngucap jarene alwadud dainun.
Janji adalah hutang. Kita sarutangi malah pada protes. Lah niki lah pentingnya kula panjenengan ngaji, hidup bersanding dengan agama. Kalau nadar ucapane kok hajat ora apik, maka bisa dikifaroti. Napa niku bayar kafarot, bayar denda. Contoh, ya Allah, nek kula niki ngesuk awake sehat waras slamet, nyong arep maringi sedekahan karo fakir miskin duafa, maringi sembako karo wong ora duwe, niku bisa diganti kafarot bayar dendane karo sedekah, atau bisa diganti dengan cara berpuasa. Ya Allah, nek anake nyong kok ranking 1, nyong arep puasa 7 dina, berarti 7 dina berturut-turut atau selang-seling, monggo. Niku puasa nadar adalah puasa wajib sing kudu dilakoni di luar bulan Ramadan. Pramila ngapunten ingkang kathah, zaman sakniki terkadang tiang salah paham. Nadare niku terkadang ora 100%, niate mung separo tok. Ya Allah, nek nyong awake sehat waras slamet, anake nyong bali sekang luar negeri kok sukses, nyong arep puasa 15 dina, tapi nek kuat sih. Wis tapi anasiye. Kowe kan malaikate bingung nggon nyatet, genake apa si dapur lagi. Dadi nadar niku ya kudu mantep ucapane supaya Gusti Allah gampang lek maringi ijabah. Allahumma. Tapi benten malih Mbak Rasinem, untung Mbak Rasinem gene duwe nadar boten terkait akikoh utawi kurban. Nek nadar kok dikaitaken akikoh nggone nglampahi hukum benten malih. Contoh, ya Allah, nek putune nyong lahir waras slamet sehat, nyong arep urun nggo akikoh nganggo wedhus sing gedhe-gedhe. Ha niku nadare pun sah niku akote. Bareng putune lahir temenanan kok baik niku arep melu urun akikoh, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan daging akikohnya. Tapi nek boten dinadaraken boleh-boleh saja didahar panjenengan nyicipi. Tapi nek kepingin banget kepriwe gue sing nadar, nek kepingin banget mangan daging wedhus, silakan mending tuku daging nang pasar, ora ketang ngarah 1/2 kilo nggo guguraken saking kepingine. Mula jenenge nadar kok akikoh utawi kurban, kurban dinadaraken. Ya Allah, nyong duwite genep 50 juta, nyong arep nglakoni kurban nganggo sapi sing gedhe. Ah nadare niku sah. Bareng duwite genep 50 juta temenanan, pas Idul Adha niku sapi disembelih, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan daging kurban. Tapi nek uli jatah sekang tangga teparo boleh didahar, atau saking masjid nggih boleh didahar karo yang bernadar. Tapi daging kurbane piyambak mboten didahar karena memang piyambak yang punya nadar. Jadi daging sekang tanggane, daging sekang masjid, jatah sekang wong liya boleh didahar, tapi dimasak disit. Ya masak kana dadi sumanto mentan. Menika nadar ingkang dikaitaken kepada akikoh utawi berkurban ternyata benten malih lek nglampahi. Jebule urip niku nek bersanding dengan agama, ngilmu urip kok diimbangi karo fikih, insyaallah urip pun kepenak. Maka hari ini fa insyaallah sak mangke lebar pengaosan badhe wonten srana nggih tawasul lantaran ono nyebar kupat luar. Mohon izin kalau di sini ada yang bukan NU, kupat luare niku tidak kemudian jaluk berkah maring kupat luare mboten. Tapi namung nggih lantaran mbilih maringi tanda bahwa menika sebel puyunge dipun buang, kersane nadar ingkang dilampahi menika muga-muga nadar ingkang diridhoni kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Anu ngajine sampai jam 5 sore. Masya Allah. Ibu-ibu kuat? 3 jam kuat? Bapak-bapak ki sanggup? Masya Allah bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngomong-ngomong grup rebananya ini dari mana? Oh dari mriki, Masya Allah nemu basa anyar. Dari mana? Dari mriki.
Mau kemana? Mau ke meriku. Niki karena grup rebananya semangat ngiringi nganti jam 5 sore. Niki saya sawer dulu monggo kangge grup rebananya. Sami-sami pinter nggone nyemauri, rasa repot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Santri niki nggih. Ayo. Oh sudah 5 kali ngiringi nyong. Ya Allah. Kula niku gampang panglingan Bu, Masya Allah. Nembe wingi ketemu kaki dari sun pe. Lalen. Apa maning anu tahun winginane lah jan blas ora kemutan. Ngapurane ya kaki dari sun. Salu ala Nabi Muhammad. Pak Suswono kagungan hajat ngajak masyarakat ngaji. Kula tak nyampeaken pangandikane Kanjeng Nabi, arbaatun min kanzil jannah. Ternyata swarga menika duwe 4 perbendaharaan. Halo. Ya niki harus sering dicek kodam. Yang kuatir mendung jenengan ngantuk ora kewenangan. Yang ngantuk si nikmat tapi kan anggar ngantuk kan kebangetan. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Jenengan lho sing ngomong dhewek kudu nyong. Bu, swarga punya 4 perbendaharaan. Bahasa simpel sederhanane perbendaharaan niku tabungan. Bahasa Cinane tabungan kuwi celengan. Celengan. Celengane swarga wonten 4. Yang pertama, ikhfaus shadaqah. Tulis. Ibu-ibu mbaca buku napa mboten? Kebiasaan. Gawa pulpen apa mboten? Ya Allah ngaji gawane apa? HP. Pantesan WhatsApp storine kepek gambare mumpuni. Sing mboten gawa buku pulpen ndak masalah, saya tidak ada niatan mulangi jenengan, tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih Bu? Maka nun sewu kalau panjenengan hari ini orang nana wong ora nyekel HP, bayi lahir penyekel HP. Kaki-kaki kaki-kaki nini mari ngalas bisa ngune HP jajal ya Allah. Orang nana wong ora nyekel HP, sing terpenting HP nenjalan sing manfaat. Khususnya niki ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro, ibu-ibu jamiah TikTok. Silahkan panjenengan punya akun media sosial, tapi buatlah konten-konten yang edukatif. Jangan kontennya konten sampah, konten yang mempermalukan diri sendiri. Tapi kan ngasilna duit mumpuni. Iya Yusartina nyong ngerti. Tapi menawi kontennya kok konten mempermalukan diri, mempermalukan marwah suami, maka hasil yang didapat niku dadi rezekine syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Halale ora nyolong, ora korupsi, ora nyorok hak yatim. Ya haram barang, soalnya mempermalukan diri sendiri, bukan konten yang manfaat. Sehingga konten yang menghasilkan duit tapi dari konten yang saru, tidak senonoh sak piturute, maka rezekine syubhat, halal ora, haram ya ora. Na'udzubillahi min. Saat niki kita membawa nama baik muslimat ngapunten atau Aisyah. Maka buatlah konten-konten sing sopan-sopan, sing sae-sae mawon. Soalnya hari ini NU sedang tidak baik-baik saja. Sing nang dhuwur lagi ketiup angin. Tapi walaupun sing dhuwur lagi ketiup angin, saya harap sing nang dusun muslimatan tetap muslimatan. Ya yasinan, ya tahlilan, ya dhibaan, ya berjanjian, ya tetap ngaji Qur'anan sak piturute. Moga-moga istiqomah Allahumma. Soalnya ngapunten, hari ini zamannya media sosial, zaman EA Bu, bisa bertakon kepada Google. Jenengan takon apa be sing kirane orang ngerti bisa ditakokna lan Google ya jawab. Cuma saya harap kalau sudah ngaji teng YouTube, jangan kemudian Anda membandingkan kiai-kiai panggung dengan kiai kampung. Nun sewu ingkang kathah niki. Kiai panggung karo kiai kampung dibandingaken ya ndak apple to apple.
Enggak 11 12, ngapunten ingkang kathah. Soale hari ini nek wis ngaji nang YouTube, sing nang kiai YouTube dadi idola tapi kiai kampung sami disepelekan. Yang NU mau mendengarkan Gus Kausar, ayo mendengarkan Gus Baha, midhangetaken Gus Yusuf Tegalrejo Magelang. Yang Muhammadiyah mau mendengarkan Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad, monggo. Tapi jangan kemudian jenengan bandingaken karo kiai kampung. Bareng ngaji karo kiai kampung, ngaji karo Kiai Rosad jan. Ngantuki banget yakin sumpah. Suarane grendang-grendeng ora genah. Dan ngaji karo Kiai Rosa jangan ngantuki banget yakin sumpah temenan. Beda ngaji karo mumur sing dar-der-dor ge. Sampeyan gue nyangoni ngamplop pikir Rosat gede-gedene 50.000. Lah kok bandingna karo Kiai mumpuni sing panggunge be mewah luar biasa. Ki Pak Suswono ge khusus nanggap mumpuni panggung ki 7.250.000. Bangun trata kowe nganti lumutan ki dhuwur deleng. Saking suwene nggone nunggu 3 tahun jajal. Nanti lumut beteng kerawet ki. Trata getok ke 5 juta, urung syutingan dokumentasi, urung seneke. Gawe senek ki sekitar 1.250 setengah. Kowe malah punjul kowe. Wedanan ora sepirang-pirang, sound system ambe sing gelegar-geleger. Sing ora mung dadane tok sing geter ngapurane sekopo-kopoke bimilu geter kabeh. Kowe angger jenengan nimbali pakai Rosat kok dibungkus semeriah ini, mesti ceramahipun nyenengi luar biasa. Jenenge ngaji kuwi berat lho, Bu. Nek ngaji kaya kiye, jenengan jangan melihat NU di pengajian umum. Pengajian seperti ini kan dibungkus, nyuran jaluk diiringi rebana. Lah dadi ngelong-ngelong saweran barang. Ikhlas nyong ikhlas ora usah dibalekna aja dibalik. Nyuran jaluk diringi rebana, tapi kenapa NU pengajian identik dengan rebana? Padahal saya punya prinsip begini, maca sholawat diiringi atau tidak diiringi rebana tidak mengurangi esensi nih wong maca sholawat. Sampai prestasi saya hari ini ngapunten, saya beramaliah NU, tapi kalau sering ditimbali kali keluarga Muhammadiyah untuk ceramah tenggene warga Muhammadiyah. Mungkin jenengan meriksani prestasi kula mien 11 tahun yang lalu, 2014 teng Indosiar tingkat nasional, 2017 masih teng Indosiar tingkat Asia. Sedikit informasi, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani ya. Ora pamer nyong gawe ngerti iku. Itu kan prestasi zaman biyen dan nun sewu yang paling berat adalah mempertahankan gelar juara. Jenengan nek meriksani Indosiar tiap tahun Ramadan mesti menghasilkan juara dai. Harusnya saya secara logika niku tenggelam dengan juara-juara 1 setiap tahunnya. Tapi alhamdulillah Gusti Allah maringi amanah jenengan mempercayakan kepada saya sehingga prestasi saya hari ini adalah saya orang NU. Tapi kalau ditimbali kali orang Muhammadiyah untuk ceramah tanggene warga Muhammadiyah. Ditongakaken mudah-mudahan NU Muhammadiyah selalu kompak dan bersinergi. Tepuk tangan dulu buat Wangon. Jauh sederenge Pak Suswono nimbali kula pernah ngaji teng Wangon malah diundang kali keluarga Muhammadiyah. Ning Wangon, desa Wangon niku. Radi supe sekitar pas lagi udan terus. Nang endi gue ya? Cikaleng. Pecikalan. Ya gue kayane lah kelalen yang ngapurane saking larise Bu ya Allah. Ya alhamdulillah beginilah resikonya dadi wong ayu pancen. Dan ngapunten ingkang kathah, jenengan jangan menyepelekan karo ustadz kampung. Dengan adanya NU yang dhuwur ki lagi pada kena angin, justru kiai-kiai kampung kita jadikan idola. Soale Pak Kiai kampung kados Kiai Rosyad niku justru punya sifat asyhadur ruh. Saya ulang, asyhadur ruh. Kiai kampung niku sekali berdoa, doanya paling dekat dengan Gusti Allah. Kenapa? Karena ustadz kampung mucal ngaji tanpa rasa pamrih.
ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ngaji neng masyarakat majelis taklim paling pamrih namung setunggal, masjidnya tetap nggo sholat jamaah, langgare tetap nggo rutinan, anak-anak kampung di desa tetap ngaji nang TPQ nang madrasah. Kuwi tok. Mulane kiai kampung sekali dongane paling perek karo Gusti Allah. Sebab kiai kampung niku tombak utama masyarakat. Kita ngerti donga wudu merga kiai kampung. Ngerti huruf hijaiyah merga kiai kampung. Bisa ngerti apal turutan merga kiai kampung. Ngerti urutane salat merga kiai kampung. Mulane aja nyepelekna karo kiai kampung. Kiai kampung punya sifat sekali donga paling perek karo Gusti Allah. Nyong karo Kiai Rosyad amplope gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh doa lawi ampuh doane Kiai Rosyad ketimbang doane mumpuni. Tepuk tangan disik kok. Wis gede tuan dadak diperintah keprok barang iki kowe. Kenapa doane Kiai kampung lebih mustajabah? Karena kiai kampung mucal ngaji ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok. Ora kepingin diliput YouTube, mboten kepingin diundang teng acara stasiun televisi, tanglet niku kali Kiai Rosyad. Ora kepingin numpak mobil Pajero, anu orang duwe. Ki ora ngenyek ora. Justru niki sing marake kiai kampung sekali berdoa langsung kepireng Gusti Allah, sebab rasa yang tidak ada pamrihnya. Beda karo mumpuni. Nyong dongane ora ampuh Mbak Rasinem. Kenapa dongane mumpuni ora ampuh? Karena ki lambene mumpuni nek ceramah si seneng ngarep-arep amplop. Jujur-jujuran bae. Mulane nek jaluk donga aja lantaran nyong. Mula kula wau ketika disuwunken nyebar kupat luar, saya angkat tangan. Mboten saged kula. Yang pertama saya santri, saya enggak punya ngilmu. Monggo ngalah barokah kalian para masyayikh tokoh ulama apa malih hari ini alhamdulillah dipun rawuh kali para masyayikh akhinal kiram Rama Kiai Mustaliyaya Al Mukarram Bapak Kiai Nur Muhammad. Oh, Pak Kiai Muhammad Nur mantan kewalik setitik ngapunten Kiai. Saya setuju pangapunten kenang bentuk nyong ya Allah. Ngapunten Yai saestu. Soale wau pas nyerat niku pas lagi rame wonten ing lebet dalemipun Pak Susono nyon ki pamunten nyon tambeng barokah pangestu Yai derek-derek pipina ngaos ditongake guru-guru kita kiai-kiai kita dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah santrine tetep ngaji kanthi istiqomah kita nderek keluberan berkah ngilmune bejo mulya donya akhirat Allahumma. Contoh Kayim niku kan ning nggone desa malah derajate luwih dhuwur lurah ketimbang Kayim. Ning jenenge Kayim, Bu. Niku mboten sembarangan. Pak Kayim, Pak Kaum nek cara daerah Pemalang niku lebih sing tukang ngurusi mayit, Bu. Niku ya modale akeh minimal pernah ngaji nang pesantren. Jajal angger Kayim lebih kok ora ngaji nang pesantren. Bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem kepre jajal. Justru mari kiai-kiai kampung kita jadikan idola, kita jadikan bene zaman akhir bumi wis tua kayak kita tetap dijaga karo ngilmune para kiai. Amin Allahumma. Ya enggak bawa buku pulpen ndak masalah, tapi niki kula namung badhe sekedar mengingatkan. Jen Nabi ngendikaaken celengane swarga yang pertama ikhfaus shadaqah. Menyamarkan sodako yang disembunyikan. Memang Pak Susono, Ibu Farida, Allah saking sifatnya geniku al-ghani, kita ada orang yang memang dilebihkan hartanya. Saking sifat al-ghani, maha kaya rayanya Gusti Allah, diantara kita ada orang yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi wong-wong sing dilebihna hartanya, ya ora usah mawi dadi tinggi hati. Soalnya buah pepaya, buah kedondong yang kaya raya gak usah sombong dong. Yang sugih umai lantai swidak rolas gak usah sombong dong. Sing tumpakane PCI nganti gelangnya selengan nganti tekan kelek gak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar gak usah sombong dong. Yang tiap tahun umroh haji berulang kali gak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya yang jadi gubernur gak usah sombong. Nur
Yang jadi bupati nggak usah sombong. Ti. Yang jadi camat nggak usah sombong. Mat. Sing dadi kapolsek ora usah sombong. Giliran polisi ora enak banget ya Bu ya. Melas banget Pak Kapolsek, maaf Pak Kapolsek. Yang dadi lurah ora usah sombong. Lur. Nek kaki darimu Nora. Dari Son. Melas, urung di roasting pe wis pucet ngapurane ya. Melas. Jadi orang-orang yang dititipi harta, ditinggikan jabatannya justru semakin sugih, semakin sadar. Wong sugih jebule tanggung jawabe gede. Niki Pak Susono pun tindak umroh, wis mampu nanggap mumpuni nyong kurung-kurung nanggap mumpuni biayane larang. Berarti garing ngumpulaken nggo lunga kaji. Ditongakaken nggih Bu nggih. Pun daftar Pak Bu Farida. Alhamdulillah sampun daftar kantu nunggu. Mudah-mudahan panjenengan keluberan kayak Pak Susono Bu Farida. Dikampilna ring gone Mekah Madinah dadi Bapak Haji Ibu Hajah. Amin Allahumma. Soale wong sugih tanggung jawabnya gede. Wong sugih niku secara aturan fikih belanja sedina-dina ping 30 dina sebulan hasilnya ketemu pira maka dibanding antara pemasukan per bulan kok bisa mencukupi kebutuhan sehari-hari berarti itu sudah termasuk kategori wong sugih. Contoh nggo bumbu dapur lengat Jawa gula Jawa berapa micin uya nyangoni bocah sekolah bayar listrik setor arisan tuku beras tuku gas LPG kondangan urunan pengajian yang mumpuni barang. Sedina jatah belanja ibu-ibu Kelapa Gading niku 300.000 rupiah. Kayak ngisor ketewel kok 300.000 sedina ki cukup apa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, berarti wong wadon Kelapa Gading ora kena diajak kompromi. Ki ya bisa nyong ngomong jatah belanja sedina 300.000 nyo lagi belani jenengan, Bu. Ben mangko tekan ngomah jatah belanjane jenengan karo suami ditambahi. Apa? Orang mungkin? Apa? Ngaeng. Lawas banget ora kru bahasa ngaeng. Ngaeng gue artine boro-boro. Nyong dadi wong Temanggung nang kana ora ana bahasa ngaeng. Maring Brebes Tegal Pemalang ora ana basa ngaeng. Nang Jember takon karo Bu Farida ora ana basa ngaeng. Ngaeng ku artine boro-boro tapi nek boro-boro mah masih kelas biasa. Nek anu saking ora ngandele, alah ngaeng saking ora ngandele ge. Den bahasane wong Banyumasan ki jan indah banget, Bu. Ana basa kok kami totolen. Kami tenggengen. Bahasanya indah banget Bu ya Allah. Anak bahasaku wegig. Bocah jangan wegig bae. Kuwi kanang-kanang ora bahasa wegig. Ana nang Banyumasan tok makanya ngapak itu adalah termasuk bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah salah satu bahasa tertua di Pulau Jawa dan asli bahasane wong Jawa Pulau Jawa ya bahasane kita niki. Mulane ora usah isin dadi wong apa lah ngaeng dadi anggar 300.000 ki ngaeng ya wis sing ora ngaeng sedina 50.000 cukup mboten kurang 100.000 per dina cukup napa kurang si kurang kayak gila resiko takon karo ibu rumah tangga yang naik motor riting kanan belok ke kiri kayak pancen 100 kurang 300 kakean ya wis sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga Kelapa Gading kok dalam per bulannya jatah pendapatan penghasilannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih. Pak Lurah niki ora sakaki dari sun melas. Pak Lurah baik panjenenganipun Lurah Kun tadi. Nun sewu Lurah Kun. Kun tadi jenengan sing Pak tadi.
Ya nyundangi Pak Kun ya ora apa-apa lah. Nun sewu Pak Lurah Kun tadi mohon izin ya Pak Lurah. Tadi kesepakatan ibu-ibu satu hari belanjanya itu 200.000 Pak. Dikali 30 hari berarti 6 juta Pak. Mohon izin itu diarani sugih. Kalau lurah di Banyumas, mohon izin Pak ini ranah privasi memang Pak. Tapi ya bolehlah masyarakat sedikit tahu gitu Pak. Maaf, di luar Bengkok ada Bengkok ya Pak? Kepala desa di Banyumas ada Bengkok? Nyontakon lurahe. Ora sampe ikut campur. Lu bayari ora ikut campur. Di luar Bengkok mohon izin Pak. Kepala desa itu 1 bulan gajinya berapa? 4 juta. Patang lertok lur. Iya Allah. 4 juta niku mau nis kepotong cicilan dan tagihan. Urung maning dadi lurah ketone tang ganteng gagah. Ya bengkok ya gajian ya tunjangan tapi Pak Bu sumbangane proposale bangun masjid, bangun TPQ, renovasi langgar, rumahnya anak kondanganan sepirang-pirang, angger lurah wis dadi ora kondangan ala, wis sawat tambah lambil lang masyarakat. Dadi bersih sekang 4 juta, perulan paling namung 1.700.000 ya lur ya. Lurah yang manggut banter banget. Lurah kun-kun. Dadi angger lurah ku jebule bersih sewulan mung 1.700.000. Berarti kan kudune lurah ya sinapa BLT karo PKH. Si mandan mending lurae sebulan 4 juta anak bengkok anak tunjangan. Lah guru honorer sebulan 400.000 rupiah guys. Guru TK sebulan 150.000 tok guys. Kalau niki pernah diundang nang acara TK Bu Farida. Lah kon ceramah nang ngarepe bocah TK. Ya Allah bocah pating pecicil banget yakin sumpah Bu. Ya wegig bae ke wegig. Wegig bae bocahe. Ana sing rebutan wedang jambak-jambakan. Ana sing salto karo kayang jajal Bu. Nyong ya ora bisa ngomong anak-anak jangan wegig bae ora bisa nyong. Akhirnya kula ngundang gurune. Bu guru, nggih nyong kepriyat ceramah jajal. Nembe salam bocah pating pecicil banget iki kok. Ki kondisikan disit lah. Gurune maju tengah jenge kula ambil alih keadaan. Gurune ngucap begini. Anak-anak dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh Bu. Nyobotin empawange nggih. Sangel-angele bocah SMP diomongi asiana nalare Bu. Lah bocah TK pipis sing nyewok ya gurune. Nang sekolah nangis sing ngeneng-ngeneng ya gurune. Bocah pinter pun lantaran gurune. Kos sebulan 150.000 jajal. DPR RI sebulan 110 juta. Arep go ngapa? Sit. Ki ora lagi ngompor-ngompori sampean ya. Nyomong perbandingan tok. Ya udah DPR dari sunura. Ya DPR RI. Nah DPR dari sun ora nganti semono. Pak DPR nggih ya Allah, urung bayar partai, urung bayar biting. DPR RI sebulan 110 juta lah. Guru TK kan sebulan mung 150. DPR RI sebulan 110 juta. Arep nggo ngap. Ah bareng. Guru honorer sebulan 400.000, DPR RI 110 juta. Arep nggo ngap. Lurah nang Banyumas sebulan mung 4 juta. Lah DPR RI kos-kosan kok tunjangannya 50 juta. Kos-kosan kaya ngap. Ora iri orang pancen anak takdire masing-masing bab rezeki. Cuma semakin sugih justru kita semakin sadar. Zakat itu terkait haul dan nisab. Infak itu terikat keadaan dan kemampuan. Tapi sodakoh tidak terkait dan terikat apapun. Alarm arep buka puasa. Niki kadose sound system-e napa suara napa niki? Sekedap. Suara napa? Sane kok nyorat takon karo sampean. Takon karo sound system. Aman.
Mboten sanes pesawat niki salon. Salon. Aman tapi aman. Genset. Oh, genset teh. Mulane aja sok tahu motor mabur. Tembok ngomong langsung meneng. Udah suara pesawat, suara diesel kayak gue, Bu. Diesel apa kamu? Genset. Ya. Anu kayaknya urung disawer apa ya? Next sound system kok diundang karo acara hajatan biasane bayarannya full 100%. Ini kan hajat pribadi, bayarannya 100%. Mulane kan yang mau ngomong nanggap mumpuni biayanya sepirang-pirang. Tapi nek acara pengajian umum biasanya sound system niku bayarannya mung separo. Soalnya nopo sound system biasanya ngucap ben ora popo nek pengajian bayar sekali mawon. Kotak ngalah barokah karo kiai-kiai sing rawuh, ngalah barokah karo masyarakat sing rawuh, ben sound system penyong diberkahi. Luar biasa loh pengusaha sound system, tepuk tangan dulu. Sound systemnya jos banget ya Pak. Orang mau dadak ngeden wis metu sarane dhewek ya. Apa nama audio sound systemnya? Sari Gendis. Oh, mien awal-awalnya tukang deres. Iya ki biasa nih gue Sari Gendis kayak gula. Lah berarti mien sedurunge duwe sound system, batine gue nggo tuku sound system. Akhirnya diarani sound system Sari Gendis. Moga-moga berkah Sari Gendis. Dan sound system apik banget ki jos, matur nuwun sangat, mugi-mugi berkah laris Allahumma. Tekan apa mau ya? Gara-gara suara motor mabur ke Miki. Oh iya. Sedekah itu tidak terkait dan terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, ayo sing seneng sedekah kayak Pak Suswono. Soalnya nopo? Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih temenanan, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih berarti kan sugih separo. Ayo sing seneng sedekah, sampai ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayyah. Saapik-apike sedekah linafdil hayyah. Sing kena nggo nyambung nyawa. Mohon izin kalau di sini ada Aisyah Muhammadiyah, kami orang NU itu terkenal identik dengan idik-idik selamatan, idik-idik selamatan. Betul? Tuku motor anyar selamatan. Umai anyar, anaknya sepit, anaknya mantune meteng maning, selamatan maning. Idik-idik selamatan. Setiap daerah nyebut selamatan benten-benten. Mriki selamatan nyebutin apa? Kenduren, syukuran, kepungan. Sami karo Cilacap ngapak ya pada bae bareng kula mlayu maring Temanggung, dadi wong Temanggung nangkane ora ana kepungan, tapi bancaan ya cara kene sekedar among-among lah, kepungan jajan pasar kayak gitu. Lah nangkana jajan pasare diganti karo segamegono namanya. Nanging segamegono Pekalongan karo segamegonone Temanggung beda. Nek segamegonone Pekalongan kan gori, tahu gori enggak? Gori kon nangka, gori kon cecek, sing tesi pentil kue babal kan? Sekakange babal kue gori kue enak-enake dimasak kue, di oseng tok ya enak, di santeni goreng na gesek karo nyambel terasi ala tanduk ping 3,5 kue. Kue gori enak-enake dimasak. Sekakange gori cecek utawi ketewel wong Banyumas ngucap. Nek cecek kue mandan melayune maring daerah Pemalang Purbalinggaan. Biasanya nyebutnya cecek utawi jenengan karena perek mandan karo Bumi Ayu ya nyebutnya cecek. Lah bareng ceceke mateng wis tua jenenge nangka. Kayak gue dewek-dewek panggonane. Lah nasi megono Pekalongan adalah gori sing dicacak, diparutna kelapa, dibumboni nganggo bumbu kencur. Tapi nek segamegonone Temanggung nggon mertuane nyong Akhinal Kiram Romo Ki Haji Usman Ridho ki cilik ireng merongos kayak gigi mantu kiai. Ngapunten nggih Kiai Muhammad Nur nun sing kadar mantune kiai sombong banget. Teng Temanggung segamegono adalah urap utawi kluban lembayung dicampur kacang panjang dikuletna sega.
Adu-adu sekang Cilacap nyemaring Temanggung yang buatin warang urung kok gedrok. Ki nang ilate bocah jaman siki ya ora cocok. Wong ilate bocah jaman seniki nek ora seblak ora enak. Warang burung basi secara pikirane masyarakat umum ya Bu ya. Maaf Bu, yang bukan NU. Kadang-kadang kita wis gawe slametan, segane ora dipangan terus dienggo empan bebek, ketone sia-sia. Padahal tetap dalam rangka wa khori sodakoh linafdil kaya. Walaupun basi terus garing nggo empan bebek, nggo empan ayam, ayamnya nyatane urip. Linafdil kaya dong, tetep gue nyambung nyawa, nyawane pitike nyambung maning gue. Linafdil kaya gue nyambung nyawa. Lah selamatan kendurane wong Banyumas sing mandan repot gue kendurane sing gawe nasi tumpeng karo ayam mingkung. Betul. Mari kita sionten. Tesi nasi tumpeng ayam mingkung sing selamatan orang gawe nasi tumpeng ayam mingkung ya ora apa-apa, cuma enggak mendapatkan makna filosofi. Filosofine tumpeng kuwi bunder ngisore lan cipucuke. Bunder ngisor menungso ki uripe muter melingkar kayak tumpeng ngisore kuwi. Dina muter, ngibadah, kerja, golek jodoh, golek rezeki, serawung karo keluarga, serawung karo masyarakat, serawung karo tangga. Mubeng ae kuwi tok isine. Ketemu nih kayak gue rakai gue, tapi walaupun muter kayak gue tok isine satu titik pusate lancip madep dhuwur kayak maknane walaupun muter nang bumi kabeh golet ridone Gusti Allah, ridho kang siji. Mulane jodohne nasi tumpeng gue ayam ingkung gue ayam sing sikile ditekuk. Kene wangun kelapa gading sikile ayamnya ditekuk apa selonjor? Ditekuk yang bok selonjor. Nek selonjor berarti anu sikile semuten. Ora usah ditekuk selonjor berapa apa? Ora usah ditekuk selonjor berapa apa? Ngudaya mingkung iki jenengan udaya. Nyong orang rasane jenengan langsung ditekuk ora apa-apa ngono saja. Bukan kene ayam ingkunge sikile selonjor berarti kan anu ayame sikile ayam ingkung sikile ditekuk kan modelnya kayak gitu. Ki gambarna wong sujud karo Gusti Allah. Dadi tumpeng kuwe dina-dina muter uripe golek ridone Gusti Allah ya sujud nglakoni salat. Dadi wong slametan kuwi kudu wong sing salat. Soale napa lho? Nilai dakwah nasi tumpeng ayam ingkung ki golek ridone Gusti Allah dengan nglakoni salat, nglakoni sembayang. Mulane sing orang gawe nasi tumpeng ayam ingkung ya ora masalah wong pancen niate sedekah, siki kan digenti mentahan. Nggih mboten? Nasi tumpengnya dadi beras mentah, anake cabe, minyak gorenge, anak endoge, gula kopi teh. Ayam ingkungnya diganti karo super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Wong niate sedekah kan wa khairu sedekah linafdil kaya. Sedekah sing paling apik kuwi sing nggo nyambung nyawa. Nanti jenengan rande nasi tumpeng, rande ngilmu, rande jabatan, rande banda, orang duwe muntul, orang duwe bolet, nggo sedekah, maka silahkan. Hanya di agama kita sedekah niku paling murah. Sampai Nabi dawuh tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika kepada saudarane panjenengan laka sedekah. Ternyata senyum tok diarani sedekah. Sing ora ndek duit kayak Pak Suswono pengajian geden-gedenan kayak gie, sedekah dengan cara apa? Senyum, ora senyum dewek. Gemrapyak seneng takon, nyono raine rai judes mumpuni iya nyo ngerti. Anak orang yang memang nun sewu meneng tok dikirane agi merengut. Meneng tok diarani jengkel, tapi senyum niku maksudnya gemrapyak, seneng takon, seneng nyapa, sumeh. Dadi sing ora ndek duit, ora ndek harta, ora ndek ilmu nggo sedekah, ora duwe nasi tumpeng nggo sedekah, nyengir. Lah, kowe langsung praktek jenengan karo nyong. Iki jenenge otodidak langsung praktek. Senyum. Mulane wong sing seneng sedekah dapat apresiasi setinggi-tingginya saking ngarsane Gusti Allah dengan ayat Quran ing tubtus shadaqati fani'imahia. Ternyata sedekah yang diumumkan niku adalah baik dan itu boleh. Contoh hari ini, sapa wonge ora ngerti Pak Suswono nanggap mumpuni, itu kan kapan gue diceritak-ceritakna gue. Iya nyong jan wingi pas ngaji karo Pak Suswono jan sandale nyong ilang wot menang.
Akhirnya mumpuni sing digawa-gawa gara-gara mumpuni malah. Lah akhirnya KPKP ngertos, nyong jan krungu-krungu Pak Suswono nanggap mumpuni kuwi enteke 45 juta. Umpamane niku jenengan mirengaken. Lah KPKP krungu, apa boleh? Boleh. Niate kanggo siar, kanggo sugesti. Contoh malih pembangunan masjid, pembangunan TPQ, pembangunan musola. Biasanya kan bendahara transparan menyampaikan kepada masyarakat. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara ingin menyampaikan pembangunan masjid hari ini kita menghabiskan dana sebesar 30 juta rupiah. Yang 25 juta rupiah mutlak adalah dari swadaya masyarakat. Yang 5 juta adalah dari lurah Kuntadi. Umpama lurah wis pucet dijaluk 5 juta sebulan ra gajian gue melas temen ya Allah. Sing akeh dhewek lurahe. Kan KPKP dadi krungu gue. Boleh. Tujuannya apa? Untuk siar kepada si pelit. Siar rangsangan sugesti kepada si kikir. Pelit medit betitil bakhil, kikir kucren jantil sing kaya upil kudanil. Neki rangsane kayak gue. Soalnya kadang-kadang si pelit niku nek ana wong sedekah geden-gedenan bukannya hatinya ikut tergerak tapi malah nyidra karo ngala-ala. Kadang-kadang ana lho. Krungu Pak Suswono pengajian, ucap jarene bos. Jarene nggone gawe snack nanti 2.450 dan yang nyora kebagian. Kadang-kadang, nah bener gue salah carry. Kadang-kadang ana wong gawe apik, awe sedakoan bukannya dheweke melu sedekah ataupun minimal memaklumi. Tapi kadang-kadang wis melu nyumbang ora tapi ngala-ala. Ana wong kene kaya gue. Gumune ya ana. Wonge mangkat-mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Sepisan maning sing genah, kerudunge warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng ora mumpuni tok. Kayak Sartinah kamisem tuh gini akeh kerudung ireng dadakan ngarani nyong. Dadi wong pelit medit ora gelem sedekah tapi nyidra ngalala biasanya kerudungnya ireng. Oke, wonge jagong apa ngadeg? Perasaanku mulai nggak enak ya. Anu wonge nyekel mik. Pernah weruh ke nyong? Baru kali ini anak pengajian punya ini gue tumbal. Untungnya wong era tersinggungan. Jajal nek nyong tersinggungan mikir tak letak tertinggal bali wis amplop wis tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad. Dadi sedekah yang diumumkan kayak contoh hari ini sapa wong ora krungu Pak Suswono nanggap mumpuni, tapi sedekah secara diam-diam jauh lebih baik. Tapi nek pengajian kados niki ora bisa diam-diam kan kabeh krungu kabeh. Tapi jenengan sing badhe sedekah diam-diam maring gone mantu wadon pamane karo gawa duit ke. Kok nyangone putu ki aja krungu sapa-sapa ya. Ana lagi syukuran gawe omah, jalan karo gawa gula kopi teh karo ngamplop, aja krungu rasinem ya. Nek ngerti rasinem dibagiring putune kabeh. Kenggo sampean ana ya. Gue tambah-tambah esuk nanggap mumpuni. Kok gawe wedang. Niku sedekah diam-diam yang hanya tangan kanan memberi, tangan kiri nggak perlu tahu. Dan sedekah yang diumumkan baik, tapi ngendikane Gusti Allah diam-diam jauh lebih baik. Mari ngene bocah yatim, aja mung mukarom tok. 2 minggu sepisan nyangking duit 20.000 ki ngana. Go jajan. Kuwi sedekah celengane swarga kowe. Maring masjid ana sing weruh mbok ana sing weruh saben salat jamaah gawa nyangking duit 5.000 cemplungaken maring kotak amal. Niku ikhfaus sedekah. Sedekah demit, udah sedekah pelit. Sedekah demit. Demit ke setan ora kabeh wong bisa weruh setan. Jaga kabeh weruh setan ki idepe bubuti disit. Tapi bisa weruh setan. Maka ikhfaus sedekah, sedekah demit adalah sedekah diam-diam. Maka hari ini sedekah baik diam-diam ataupun terang-terangan monggo diniataken kanggo nyambung nyawa, nyambung paseduluran ben kersane ndhet celengane swarga. Amin Allahumma. Amin. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Jam 2. Oh, jam 2. Jam 2 waktu Indonesia Kelapa Gading.
Jadi di Citomo jamnya mundur. Berarti jenengan pinter gini ngapusi. Yang kedua, lanjutkan Bu. Celengane swarga nggih niku wakit manul musibah. Saya ulang, wakit manul musibah, menyembunyikan musibah, tapi bukan musibah bencana alam. Musibah bencana alam mah kudu disiarkan. Kayak contoh sekarang saudara kita di Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara yang ternyata sudah diviralkan saja teng media sosial, ngapunten ingkang kathah masih sangat memerlukan bantuan karena banyak daerah-daerah terisolir mboten saged diambah. Sampai hari ini nun sewu teng mriko tanah Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara masak nasi nganggo banyu banjir. Jan butek-tek Bu, kayak coffee mix Bu, coklat. Masak yang nganggo air banjiran. Yang sangat diperlukan sekarang air bersih. Yang kedua diperlukan banget baju sing pantes layak pakai. Ibu-ibu non sewu nek badhe jenengan sedekah nderek bantu karo orang-orang yang kena musibah bencana, silakan bisa menghubungi Lazisnu. Saya pribadi menawi bingung kepingin nulungi wong-wong kena bencana, saya menghubungi Lazisnu untuk menyalurkan donasi. Saleh menawi teng Lazisnu utawi Lazismu ngapunten ingkang kathah yang berinfak niku langsung dapat sertifikat Bu. Jadi memang tidak mungkin kecorok, langsung disampaikan kepada yang membutuhkan. Maka nun sewu jenengan badhe bantu berupa baju boleh, tapi bajunya baju layak pakai. Aja jenengan sengaja malah buang gombal. Terus akeh niku teng tanah bencana niku baju-baju jan ora kena dinggo. Khususnya niki aja wong wadon-wadon tok klambi sing didonasikan, klambine wong lanang barang. Soalnya nang tanah Aceh, tanah Sumatera Barat, Sumatera Utara wong lanang ora kebagian klambi, rata-rata klambi wong wadon akhirnya nganggo rok wong lanang nang kana. Jempetan nganggo daster, nganggo gamis, kowe malah jilbabe pasangane lu dinggo kowe. Saking melasrai loke, terbukti ya pancen wong wadon ke baju pitung lemari. Kayak kowe mangkat kondangan kok ngaku ora ndek klambi jajal. Padahal dikit-dikit gawe seragam, muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, jamiahan gawe seragam, yasinan gawe seragam, senam gawe seragam, nganti ngerumpi beda kena seragam jenengan kok. Baju pitung lemari. Deleng ki wong lanang Bu ya Allah, klambi siji be kawi 317. Klambi siji ki multifungsi. Nggo kondangan, nggo hajatan, nggo tasya, nggo jumatan nganti wingi adol pitik maring pasar. Klambine kuwe bae. Pe gambare gambar obat semprot jajal Bu ya Allah. Pantes nang tanah bencana karena wong lanang pada nganggo klambi wong wadon, maka baju yang layak pakai. Yang ketiga, silakan donasi makan yang bisa langsung dimakan. Super mie instan saking akeh, tapi kan kompore ora ana. Gase langka kendang kabeh. Sing akhirnya mung diremuk tok niku mie instane terus didahar. Maka sementara niki saweg membutuhkan makanan yang bisa langsung dimakan koyoto kue kering, kue basah tapi yang expirednya durasi sekitar 10 dinten ben langsung saged didahar. Dan yang kelima, nggih niku memerlukan popok, pampers dan mukenah terutama. Mereka yang nun sewu kehilangan tanahnya, kehilangan rumahnya, kehilangan keluarganya. Sangat-sangat membutuhkan, tapi mboten kehilangan iman takwa, sholat diutamakan. Maka nek jenengan ngucapkan nakon sabar, sabare kana yang ngungkuli sabare kene. Ora sama diwarai sabare luar biasa. Yang terpenting kita pantau supaya moga-moga pemerintah bisa menyalurkan bantuan dengan tidak zalim, tetap pemerintah ingkang selalu mengutamakan orang-orang yang kena bencana sementara moga-moga Indonesia ndang pulih Allahumma. Sing dimaksud celengane swarga wakit manul musibah geniku orang yang menyembunyikan musibah pribadi. Terkadang zaman siki ana wong kena musibah niku malah seneng kena nggo gawe konten. Malah digawe film musibahe ipar adalah apal kabeh kowe jajal. Kadang nyindir mertua ya digawe caption mertua ladak. Nyindir bojo ya digawe caption, nyindir anak digawe status. Niki kan musibah keluarga. Ora kabeh seneng, ora kabeh sengit lho Bu jenenge masyarakat. Nek ana wong pancen dasare sengit karo sampean, ngerti jenengan kok uli rezeki, sing sengit tambah sengit. Lan jenengan kena musibah kok kana sing sengit ngerti. Oh lho, senenge nganti keprok. Ngene keprok ora karo tangan karo sikil. Jenenge wong nang masyarakat dak kaya gue. Mulane wong sing kena musibah itu bagaimana cara penanganannya? Caranya adalah dengan bersabar, tidak diumbar, tapi dicari solusi. Mumpuni nyongki mentalnya mental tipis, mentalnya mental kerupuk.
Nek ana masalah, nyong nek cerita karo wong menembe bisa lega. Karena nyong mentalnya jangan bener-bener ora kuat mikir. Maka boleh Anda kalau ada aib, ada musibah, boleh cerita kepada orang lain untuk dicarikan solusi. Tapi ceritane karo wong sing bisa jaga amanah. Aja sembarangan cerita karo wong. Jaman seniki akeh wong kerudungan tapi lambene ember. Kene ana wong kerudungan lambene ember ana? Ana. Ya mangkat wonge mangkat. Ora usah takon kerudung warna apa. Trauma, nyong trauma. Ujung-ujung nyong maning sing dadi tumbal. Soale ana mentale wong nggak bisa disamaratakan. Ana wong gede dolan sir kuning irunge bangir kumise jelabet ke tambang dadung sapi. Sikut bagai petrel. Gua rasake batalarin sepur. Tapi kekomong setitik, Bu, langsung meriang, setruk, ngedrop, langsung rambutnya rontok, gering tahunan. Mental Hello Kitty. Dadi jenengan nek ana masalah, kowe aja dipikir secara langsung tumplek-plek dadi siji, dikredit. Iya dikredit berapa ngesuk maning dipikir sedela, pikir maning ngesuk, aja langsung tumplek-plek. Ora kuat mental. Maka ada orang yang bertanya, nang apa sih Gusti Allah jere sayang karo hambane kok ana sing kena musibah? Nang apa sih Gusti Allah kudu maringi ujian? Soale wong sing diuji niku wong-wong pilihan, ya kuwi wong-wong sing beriman. Kenapa kita diuji? Ben naik kelas, lulus ben dadi hambane Gusti Allah. Lah sing diuji, wong ujian ku ya mesti wong sing sekolah. Lah kita ki lagi sekolah, Bu. Halo? Halo? Ngaji ke sekolah, sholat ke sekolah, zikir ke sekolah, puasa ke lagi sekolah, eling karo Gusti Allah ki jenenge lagi sekolah. Nek sekolah mangkat terus, sekolah rajin, pas ujian bisa garap dong. Ujiannya garape bener, lulus dong jadi hamba Gusti Allah, terus naik kelas. Lah akhirnya akeh-akeh zaman seniki maaf, ana wong sekolah ora pernah. Seorang sekolah ki kepriwe? Ora sekolah ki salat ora pernah ngibadah babar blas, puasa be bolong-bolong, anggar agi bolong trok, anggar bodong ya ora puasa. Maring masjid ya blas ora tau ngambah. Bareng kena musibah, kok dheweke nggone ngucap iki? Ya Allah. Nyong salah apa? Nyong dosane apa? Dene nyong ujiane berat nemen. Siapa sing nguji? Sekolah ora ujian Wong sing diuji kan wong sing sekolah. Lu sholat bera pernah kok. Barang kena musibah jare ujian, kegeeran temen. Sing ujian ki wong sing sekolah. Mulai niki adalah kita lagi sekolah. Dan ketika diuji, Gusti Allah nggone nguji, kita nggarepe bener lulus dadi hambane Gusti Allah. Amin Allahumma. Mau munggah jam 2:04, siki jam 4 kurang seprapat. Ya. Malah kurang 5 menit. Ya Allah. Ngajine suwe banget ki. Barasinem ngajine ora kerasa suwe banget barasinem ya Allah. Apa-apa masih kurang? Kurang cukup. Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing esih kerasa urung cukup nanggap dhewek iki kok repot jenengan. Salene kita sionten acara nyebar kupat luar. Sepisan malih nggih yang bukan NU Nun Sewu, jangan Anda salah paham. Pak Susono kali Ibu Farida ngontenaken nyebar kupat luar niki namung nggih serono, nggih tanda bilih Mbah Rasinem sampun guguraken napa ingkang dados hajatipun. Ngaten nggih Bapak Ibu. Inilah kami keluarga besar Pak Susono, Ibu Farida ingkang disengkuyung kali warga Citomo matur nuwun. Tepuk tangan dulu buat panitia dan keluarga besar Pak Susono matur nuwun atas sodakuan panjenengan Ibu Farida, Pak Susono sakeluargi. Mudah-mudahan kita semua teng mriki lan keluarga besar Pak Susono dipun paringi iman Islame sing tetep, ditambahi ihsane, diparingi sehat wal afiah, rezeki ingkang barokah, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Ampun kondur Ibu, niki tes wonten doa penutup ingkang samangke dipun imami kalian akhinal kiram. Onje lumbir. Sekedap. Ampun kondur ini ada informasi dari Pak Susono kali Ibu Farida. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi.
Si wis nyaking sandal ngucap, "Lah ora apa-apa nyompel di sirano randa." Kayak gitu jarene. Jangan pulang dulu Ibu. Niki samangke doa badhe diimami kali akhinal kiram Romo Ki Haji. Romo Ki Haji Mustalih Yahya kagem derek amberkahi doa pangasan dinten menika sumangga Rama Kyai kagem derek amberkahi pangasan dinten menika sumangga kalian sekaligus nyebar kupat luar ngapunten Kyai karena kula dereng wantun mimpin doa karena kula saderma santri derek-derek ngalap barokah tabarukan sumangga akan saya pasrahkan kepada Khiral Kiram Rama Kyai Haji Mustalih Yahya kagem derek amberkahi doa pangasan dinten menika. Pak DPR matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun, Pak Camat Forkompinsa, Pak Kapolsek matur nuwun sampun kersa rawuh amberkahi pangasan dinten menika. Bipare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng kita telir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Doa dipun imami akhiral kiram Romo Ki Haji Yahya Mustalih Yahya sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten inggil mawon Yai monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.